Jenengku Ardin. Aku saka desa. Bu, kula badhe matur. Bu, kula badhe nyuwun izin kalian ibu badhe nglanjutaken pendidikan SMA dhateng Buto. Pripun, Bu? Iya, Nduk. Ibu iki wis ra kerja. Dhewe iki lan ibu lan bapak yo wis sinten. Tapi niki kagem tembe buri kula, Bu. Nduk, rene Nduk, aku arep ngomong. Menapa, Bu? Aku ngizinke kowe sekolah ning kutho, Nduk. Tapi kowe kudu iso jaga awak, soalnya kowe bakal adoh saka ibu. Hatur suwun, Bu. Iya, Nduk, ra apa-apa. Pergaulan ning kutho kuwi medeni. Aja nganti kowe keblasuk ning pergaulan kuwi. Nggih, Bu. Hati-hati ya. Nduk, aja lali. Donga ibumu tansah ngiringi lakumu. Mbak, kelas 10 cici itu pundi nggih? Ning kono lho. Ini kelas 10 siji kok. Iya. Ayo, Mbak. Jenengku Ardin. Jenengku sapa? Oh, jenengku Jovita. SMP pembiyen ndi? SMP Muhammadiyah. Oh, nek aku SMP umum. Kuwi mau sapa ya? Walah kuwi to. Dhek iki jenenge Robi. Dhek biyen kancaku sak SMP. Enak sih, nek kancan dhek itu aja suki biasanya nanti kanca-kanca. Din, iki lho ning Medion enek nggon bakso enak. Ayo rene. Ora duwe Instagram to. Aku ora duwe Instagram. Tapi ku yo kok ngene, Sony ditelepon karo sampe sebut. Walah cincin sak ning mana urip. Sugeng enjing, Pak. Sugeng enjing. Din, kowe kok isu-isu masih ngamun? Bareng kan tugas iki, Jal. Nggih, Pak. Jo, sesek Reneo. Jo, kancamu wingi sing ndelok aku sapa to? Walah kuwi Ardin, dheke pindahan saka desa. Dheke pas kae yo takok jenengmu. Jal dadak ana. Walah, Ardin to. Lah, cawe ketoke saka desa wi, lugu, gampang dicedhaki. Iya, Jo. Dhek dijak nakal wi. Kok wene gomen to? Aja sing santai lho. Wis to manut karo aku. Piye Din kabare? Yo api-api ae, Bi. Oh iya, Din. Ngomong
ngomong iki lho. Apa ya aku arep maringi sesuatu. Iki lho kanggo kowe. Kuwi HP HP larang kuwi. Kanggo apa? Kanggo Instagraman lah. Suwun yo, Bi. Sik ya aku tak mulai sik ya. Din, piye rasane laku-laku iki to? Gak no, aku takut diri api ya. Apa tuh, Bu? Kowe liburan semester ora mulih to, Nduk? Yo Bu, aku mulai. Tapi baru koncoku. Jadi ora usah dipapang ning terminal. Yo, Nduk, hati-hati. Piye Din sekolahmu? Yo api-api ae, Bu. Oh iya Bu, aku ora nginep. Sak koncoku omahe atuh. Yo wis lapor, Nduk. Sopo iki? Sopo ya? Ora kenal aku. Ora kenal. Wis saya ngalah. Duh, Din, kok sombong lo, Din? Din. Asal dia, Din. Ayo. Ya apa we? Wes bi, cukup semen ae. Apa maksudmu? Wes cukup semen ae anggonmu rusak Arjin Candeso iki. Jebule walu Dir. Oh biki apian yo nyapu rezeki to. Lah, Din, buktine. Walah Ardin to. Lah cawe ketoke saka desa wi, lugu, gampang dicedhaki. Iya, Jo. Dia dijak nakal ya wi. Ya aku tenan. Wis tutup suara aku, Din. Kurang percaya karo aku ya. Buktine wis jelas bi, dasarane. Din, aku meh ngomong. Din. Walah, Din. Iso deles sore tempe we iki.
Mbak, anu nderek tanglet niki daleme Pak Soekarno pundi nggih? Iya. Loh, Robi,